Sono kudu manis murih seming sasama samane manungsa sami lan aku gumeling marang kowe Bratasena anakku sing gagah dhewe jroning bengi iki kowe aja turu ya Bratasena mbok menawa iki mengko ana bebaya kang tumeka marang dulur-dulurmu kabeh jeneng sira Bratasena Bisawa Ambudidaya supaya sedulur-sedulurmu Pandhawa bisa luwar saka bebaya apa wae ya Bratasena. Ya Prabu Kunti ngestokake dawuhmu. Lan aku meling marang para Pandhawa. Sadurunge kowe kabeh padha turu. Dwija Kangkolan Permadi nganggo pasaring kautaman meminta marang perbaning Gusti ingkang Maha Kawekas nyuwuna kelawan ingkang akarya jagat supaya Pandhawa tansah pinayungan rahayu nering sambi kala paman. Mari sampeyan kang mati perkaro paman. Sungguh turut anut sumarang mring Gusti dene sedhi manutama panindak ing praja ngati bejo dadi Rinora pamring pro hati
sepuni paman. Kula wonten dawuh nger. Angger Joko Pitana animbali kula pun patih Sengkuni. Dina iki para Pandhawa ibarate iwak sampun kecemplung wuwu paman. Tangeh bisane mlayu. Lho. Maknanipun kados pundi nggih? Dinten sakmangke Pandhawa sampun mapan wonten ing bale Sigala-gala. Rancangan menika saged lumampah kanthi mulus. Badhe kados pundi kemawon? Joko Pitana barepe Kurawa ora bisa ngrasakake mangan gayer, ngombe seger turu angler yen Pandhawa isih meker-meker urip. Nanging negara Ngastina kudu ngregep dadi duweke para Kurawa paman. Inggih nggih. Sampeyan ampun kuwatir. Nek sampeyan badhe ngregem lan nguwasani negara Ngastina nika, watot ana patih Sengkuni dijamin beres nggih. Oh ini, dalam Sengkuni niku maha pangika daya. Kok duwe kepinginan apa wae, kok duwe begayuhan apa wae. Kok ini
ning yen iki kowe mung tak kongkon ngobong bale si golo-golo. Bale si golo-golo. Ya panten bener. Perkara ning jero Lu bayaran piro Puruncana? Pun to mriku kula niku nek kali jenengan pun langganan lho. Oh sik ta sik. Kowe iki nek ora ngarani nek kurang ora apa-apa nek kakean iki lho. Lah kowe iki nek kurang 5000 bengok-bengok nek kakean cangkemmu meneng ae ora. Pun sak paring-paring panjenengan tenan. Nggih. Ah iki ngene. Iki saka dhuwuran eneke dhuwit gur 1 juta. Kira-kira jalan ora? Kakean ngobong bale si golo-golo kok akeh semanten lho. Apike pati sengguni ngene iki nah. Nek karo dhuwit ki sak sok ngono. Sok ngekeki sok ora ngono lho. Nek wis rampung sing dadi gaweanmu aja kuwatir ora ketang 500.000 kowe bakal tak tambahi sing penting aja nganti nyenggol jenenge Patih Sengguni. Nggih sendika ngestaken dawuh. Ah iki duwite tanpa nono Puruncana. Nggih matur nuwun Raden Patih Haryo Sengguni ingkang sampun menehi pedamelan dhateng kang abdi kula pun Puruncana. Ya aja kuwatir. Aku ki tresna kok ning karo kowe iki aku tresna. Tenangno pikirmu. Slendro kang rasa, slendro kang jiwa. Wanti-wanti welinge Patih Sengguni. Nek nganti ki mengko konangan yen aku sing ngongkon tak deplok cengelmu. Nggih, ampun kuwatir. Budala dina iki cah dados. Si Patih Sengguni kok ya gelem. Turahan duit sing akeh. Nek nggo golek kletik-kletik nek nggo dolan ning komplek. Jare komplek nek cah SMA anyar iki sapa? 150 ya kuwi mboten sakniki napa-napa pun pundak Raden Patih. Alah barang ora kulaan lho mboten purun sakniki napa-napa niku pun mundak wis toko tak nggo langganan gelem ya nggih pun ha ngono lho kowe iki tak sayang tenan kok emah
tanduk ya nggih. Iya. Bangun kongkan Tuhan limang lereno tanpa gahani lereno tanpa kaning yen tanpa dosa yen tanpa dosa mengko sang Prabu iki sajake sing diarani bale sigolo-golo ketitik lapange ana tulisane bale sigolo-golo ya ora peduli sapa sing turu ana jerone bale sigolo-golo iki bakale tak obong ora peduli bakune iki mengko aku entuk tambahan duit saka Patih Sengkuni. Sapa wae sing ning jerone bale sigolo-golo Puruncana ora perlu ngerti bakune dina iki sing ning jero bale sigolo-golo wis mati kobong ana sajroning kono. Kasembatan lakon Puruncana entuk tambahan duit saka Patih Sengkuni.
ini cangkeme bahaya. Nek ora dipateni mesti cangkeme Kandidi ora wurunga sing konangan pati sengguni. Ndi kene dhuwitmu sak juta modal nggo dhuwit. Iki pati sengguni pati sak donya sing paling jujur dhewe. Kang makan pamyaning kang sasongko kumanyar mangrengga uruming buri manggen tanpa siring halap nikang mas ler muruping langit Tuan sareng wopane oh
Sampunipun lenggah ingkang prayogi dupa manemban kula pun Desta Rastra kendhih pumrungsunging galuh kesuk panata ing kalbu daya-daya kepengin muninga wonten wigatos ingkang pundi dene wa Penemban Bisma prapta wonten ing negari Ngastina mriki. Ya jagat ya dewa ya Bathara ya Yonggir Desta Rastra praptane wa ing Talkanda ana negara Ngastina iki kang angka sepisan tilik kayuwanane Brayang Agung ingkang mapan ana negara Ngastina kene. Muji syukur ana ngarsaning Gusti kang Maha Luhur dene kabeh pinaringan kalaharjan keselamatan kang sarta kesehatan. Lah bungkak angka loro pun mau ngaturake alam oneng, alam kuwi tembung lawas oneng tegese kangen. Awit sawetara wanci suwene ora wawan pangandikan kanthi pratitis marang jeneng sira Desta Rastra kelawan putu-putuku Kurawa kabeh. Lah bungkak angka 3 pun mau bakal nyatakake pawarta awit miturut kembang rawat-rawat ujare Mbok Bakul Sinambiwara. Pawarta ingkang ginandhung ing karna aku krungu pekabaran yen to durung suwe iki Ngastina nganakake wisudan Ratu Anyar. Nah, sapa sing diwisuda? Sing diwisuda ora ana liya ya kuwi putra pambarep Kurawa si Kurupati ya si Jaka Pitana. Kabar iki kabar bener apa kabar sing kabur tegese rumput maragage aku wene ana kaprangan Desta Rastra kaluhuran dawuhipun jengandika wa Panemban Begawan Bisma bilih dereng genep sepasar negari Ngastina nganakaken wisudan ratu nuninggih anak kula pun Jaka Pitana ingkang jumeneng ratu mapan wonten ing negari Ngastina mriki wa Panemban. Alah-alah dadi kuwi kabar sing bener lakar kaluhuran kados mekaten wa Panemban. Kusik nek miturut aturaning negara yen to wong tuwa seda putra sing gumanti dadi ratu tegese yen bapake wis ora ana anake sing menang dadi ratu lan nglenggahi kalenggahane kanggo urut ana kasedan dadi. Monggo Desta Rastra sejarah sing ana negara Ngastina iki sadurunge Jaka Pitana dadi ratu sing dadi ratu ana kene adimu Pandhu Dewayana. Ya mung merga kesiku dening Begawan Imindama duk nalika semana mula ora dawa uripe Pandhu mati enom. Nah, yen to nyatane sing dadi ratu iki Pandhu kuwi wis seda. Kudune sing dadi ratu utawa sing mengkoni praja kuwi dudu Kurawa, dudu Jaka Pitana. Nanging anake Pandhu ya kuwi para Pandhawa. Nah, bab iki sing dadekake wa kepengin ngerti Desta Rastra. Aku pengen ngerti dasarmu apa. Kowe dititipi negara karo adimu Pandhu karo ngenteni dewasane para Pandhawa sing menang ngrendani negara Ngastina iki ya mung para Pandhawa. Lah kok iki wis nemtokake pilihan si Jaka Pitana sing mbok dadeke ratu. Kuwi dasarmu nganggo wewakon apa Desta Rastra? Permara mangosomyo ngambangan dadi karonaning kaswahasiring marang Brohatnagung. Ore sang kanda matrap maca lalu mangulati Surya mangang sang maya
Surya mangrang sang bahaya Yus hamura raya hambu Jangan-jangan. Ayo pitakonku Wangsulana Kurawa utamane Joko Pitana ora duweni hak tumrap negara Ngastina sing duwe hak kuwi Pandulaka si Joko Pitana kok dadeke ratu dasarmu apa duh malih-malih menapa Dewa Panembahan sewu lepat pangaksaminipun tartamtu wonten dasar kang sarta wewatonipun kula misuda anak kula mbarep la iya kuwi sing arep tak takonake dasarmu apa dasar kula sampun telas pengajeng-ajeng kula tumrap para Pandhawa ingkang sampun sirna utawi tumekeng pati nalika jaman lakon bale sigala-gala lugunipun para Pandhawa badhe dipun paringi negara Ngastina namung kemawon Panembahan nalika Pandhawa sare wonten bale sigala-gala boten ngertos sangkan paraning bilai Pandhawa kobong wonten bale sigala-gala Panembahan dadi dasarmu ki mung mergo Pandhawa mati njur kok wanek-waneke tanpa njaluki dipalilah marang para sesepuh klebu aku ngono ha waduh punten Gusti aku saiki tak genti takon wis mati kuwi sing kandha sapa sing lapor sapa dalaku kepengin ngerti Destarastra nuwun inggih Panembahan gandeng kula awit lahir sampun caca netra tegese mripat kula menika boten ngertos padange jagat kula boten weruh secara pribadi kunarpane utawi jasate para Pandhawa la iya sing lapor kuwi sapa boten sanes inggih namung Patih Ngastina kali Umi alah dadi sing lapor kabeh iki Sengkuni Destarastra nuwun inggih lakar kados mekaten Panembahan Sengkuni kawula wonten dawuh Panembahan aku tak takon karo kowe Wangsulana ya jumbo karo pengendikane Destarastra yen nampa laporan Pandhawa mati jare kandhamu Pandhawa kobong ana bale sigala-gala ki jare kandhamu nggih saiki aku takon tanglet babagan apa janjane bale sigala-gala ki kobong apa pancen sengaja ana sing ngobong Sengkuni kirangan kula nggih mboten ngertos Panembahan pas bali sigala-gala kobong nika kula pas liburan dateng luar negeri kula mboten paham Panembahan oh iya lah banjur kowe kok kandha nyang Destarastra yen Pandhawa mati dasarmu apa dasar kula nuwun inggih sak sampunipun geni menika sirep kula nemokaken wujudipun bangke ingkang gosong bangke ingkang kobong cacahe wonten 6 5 sipating priya setunggal sipatipun wanita Panembahan wonten mriku kula saged nemtokaken yen sing mati dhateng bale sigala-gala niku para Pandhawa saibune Kunti Talibrata oh dadi dasarmu kuwi Sengkuni inggih lakar kasinggihan Panembahan yo yen to pancen bener Pandhawa mati ana bale sigala-gala kudune bangke sing kok temokke mau cacahe ora 6
merga Punakawan Semar Gareng Petruk Bagong ya melu turu ana kono. Kudune bangke sing ketemoke ora mung 6 ning 10, merga Punakawan ya melu turu ning kono Sengguni. Lho, sinten sing ngertos Panembahan? Sinten sing ngertos nalika bali si gala-gala kobong Punakawan sekawan iku pas medal pados rokok napa pados kopi ngaten? Lah wekasanipun mboten kobong wonten bali si gala-gala niku. Kowe dhewe iso selak Sengguni. Ya to ya. Pandhawa isih urip sampun mati Panembahan. Pandhawa isih urip taksih mati. Dasaripun napa? Dasare kowe isih iling ora? Rikala jamane Prabu Baka. Prabu Baka sing gawene mangan daging menungso kae wis mati apa durung? Nuwun inggih sampun. Kowe eling apa ora sing mateni sapa? Sing mateni ora ana liya kejaba Penenggak Pandhawa si Bratasena. Ana maneh nalika jaman lakon Gandamana sayembara. Sapa sing bisa ngalahke Gandamana? Sing iso ngalahke ora ana liya kejaba mung si Bratasena. Jajal dadi yen kowe nemtoke para Pandhawa kuwi wis ketemu dhewe karo para Pandhawa lan ibune Kunti Talibrata. Dadi cekak cukupe Pandhawa sak ibune Kunti Talibrata isih jangkep urip durung tumeka pati Sengguni. Lagi cawawan sabda korek kang sumewa kekereng pasewakan kata samyona harko wonten dwirata mekta medhot ing mantilan kudu tilar pandengan Kandang resan payusi kowe tumungkul maneh mbah kowe tumungkul manembah angger baya kuntak lah wonten tengahing Delanggong nenggih Dyang Bratasena mestuti dawuhing para pinisepuh Kinarya Liru utawi Ijol negari Ngastina. Para Pandhawa den paringi wujud bumi merentani ingkang sinebut alas Wisamarta. Inet ambabati Kinarya bangun praja. Nalika semana Sang Haryasena wis tancut tali wanda, sigra jumangkah marang alas Wisamarta. Mbak Bati alas Kinarya kamukten kadang-kadangipun para Pandhawa. Udah nalika semana sigra hamlumpat lisang Bratasena. Sak lompatan sadong sayujana pitung mandreng tore.
Rama Risang Rama daya padya yaksa gencang pomo namane wela katak sini jejaki jroning mare dadha golang tanpa tuwa mina-mina Jaladri mila buku saben hari ladalah iki ana satriya gagah prakosa godhek mok simbar jojo pateng grantong kang dadi otot bebayune biyuh mara gage ngaku sapa kang dadi jenengmu cah bagus kowe takon kang dadi jenengku iya aku takon kang dadi jenengmu jenengku Bratasena pancen bener kowe ladalah kowe sedulurku di Mogosari mula pangandhap dadi musik yayi tenang apa pun kakang kok ipatake kamangka siap dibakali tak rangkul aku durung tau weruh kowe ngaku dulur marang aku selawase urip ora duwe dulur sing wujude kethek kaya kowe kuwi anane aku ngucap kowe kuwi dulurku ana dasare ana wewatone Bratasena dasarmu apa wewatonmu apa ngaku dulur karo Bratasena para coba jlentrehno pancen bener kowe kelawan aku kuwi dudu dulur tunggal bapa biyung nanging sedulur tunggal bayu utawa sing diangkat minangka dadi putra siswane Bathara Bayu yen pancen bener kowe ngaku sedulur tunggal bayu mara coba kandha putra bayu kuwi cacahe ana pira lah dalah kowe ngetes karo aku Dimas mara gage kandha ya apa ya sedulur tunggal bayu kuwi cacahe ana 5 sing sepisan ya kuwi Gunung Maenaka kuwi wujude aldaka utawa gunung ingkang bisa lumaku utawa lumaksana ewa dene sing angka 2 wujude Dityakala jajal wreka ya Dityakala jajak wreka kuwi wujude buta ewa dene angka 3 angka 3 ya kuwi Limang Situ Banda kuwi wujude gajah utawa Dwipangga sing angka 4 kadang tunggal bayu kuwi Anoman kethek putih ya aku iki sing pungkasan ya kuwi kowe Yayi Bratasena wah Kakang Anoman iya Yayi lah kowe dulurku adikku Bocah Bagus Bratasena Kakang Anoman
piye Ji? Bektiku katur. Ya. Bektine si Adi lanang wis tak tampa kosik to kosik. Saiki kowe wis tanggap yen to aku iki kakangmu. Kula aku bakal takon kowe arep menyang ngendi Di? Yayi Bratasena arep menyang ngendi? Aku bakal tumuju ana alas Wisamarta. Alas Wisamarta? Iya. Perlune aku arep goleki kamukten sedulur-sedulurku para Pandhawa. Papan sing wingit, papan sing angker, papan sing gawat arep tak babati. Arep tak nggo papan panggonan sing indah tak bangun praja kanggo kamuktene kadang-kadangku para Pandhawa. Yayi, yen to Yayi ngerti mbok menawa alas Wisamarta kuwi papan sing wingit, papan sing gawat, kudune Yayi Bratasena iso luwih ngati-ati. Jalaran Wisamarta kuwi kena den arani jalma mara jalma mati. Wong mara alas dadi pakane jin setan priprayangan engklek-engklek dalu ngatandak. Ingkang mapan ana sajroning alas Wisamarta kono. Mula Yudi manuta kelawan pun kakang aja mlebu alas Wisamarta apa meneh bakal mbabati Wisamarta kuwi mau. Batalno niatmu, wurungno sediamu Bratasena. Wis kadung gembleng kang dadi niatku, wis gumolong kang dadi tekadku. Aku tetep bakal mbabati alas Wisamarta karena aku wis entuk idi malilah saka kang duweni negara Ngastina. Lho, kowe nekat Yayi? Iya. Yen kowe nekat tak baturi ya Di, tak bantu. Mengko yen ana sing ganggu gawe anggone Yayi Bratasena ndabati alas, pun kakang Anoman sing bakal tumandang Yayi. Aku ora butuh bantuanmu. Aku kepengin mangkat dhewe. Yen kowe bantu aku ora wurunga kowe gendong pamrih. Yen to mengko Pandhawa kasil, yen to mengko Pandhawa kasil bisa gedheki negara, kowe bakal crita ning wong akeh, aja to tak bantu Pandhawa ora bakal bisa bangun negara. Aku ikhlas tanpa pamrih, ora sambantu Bratasena. Ya Dewa Bathara atos kaya watu atimu Bratasena. Ning jenenge sedulur mono tega larane ora tega karo padine. Aja kuwatir ya Di, tak jampangi lakumu. Anoman kang bakal melu anggon tumandang Bratasena.
Bratasena kampopo lenggang pintu ati sarta ngamudu mongko depok simbar jojo yen ngandika gumaleger kaya guntur kadang panggak Pandhawa kaya lindu yen lu jegrek nyak tugu Sinokarta risang Raden Bratasena dupi mulat alas Wisamarta alas gong limpang liwung preksa gurda yang mandira tepung amaro gunung pebutaning pangsambung sumambung katempuh ing angin pating berat pating jretok suarane gegirisi tengah ngalasana rawa-rawa jero papane lintah pacet ula diwil lemut gangga laler wilis pinggire ketukulan ron twadoh rompyoh sumawana kembang rawe grubung kayu ingas sedaya sinungglugut wisa kang satuhu gegateli nadyan mekatena dhateng ngendhoni tekate Hyang Bratasena Dinra Arsa dadi alas Wisamarta ayon ingkang ageng-ageng kabedhol rebah kabarubuh ingkang alit-alit rungkat katut sak oyot-oyote kinarya batan Raden Bratasena
Tetep kaya butula mandriting tronggas demi wang tuwaca kang kekitir ora kata ingkang tuwaca tuwaca layu sepi Mas Miber panonku pating kalepiur durung sanggonku biyen dalem lumaku saka kraton Kajiman Alas Wisomarto kepapak ana wanara kusika seta tegese ana kethek kang mulesi putih kalamun bisa tata jarma manungsa ngaku sapa sing dadi aranmu wanara tambuh marang aku Pendhita Kendali Sada peparapku Begawan Anoman ya Senggana ya Rama Dayapati ketheke jenenge kok pirang-pirang bali takon ana barisan cap katon cap ora sapa sing dadi cecunduk ing lagu tekesente Gusti Raden Jayalaga aranku Tumenggung Salokat Katut Barat pancen bener nyimpang ngiwah utawa nengen aku arep goleki satriya sing paling obrak-abrik Alas Wisomarto ora usah goleki sing ora ana Anoman Wanara kethek putih kang bakal saguh ngelanggati apa wae sing dadi kesanggupanmu wani karo aku entek wedine karo wanine bagus gedhemu cilik dur mundhek opat kapitur buntute ulo paring kejer manuk branjangan tengkang kandeling kulit ujung menggeng suduhanmu yen pancen kowe pendhita sedhi tanpa aji teguh tanpa meguru watekan aji japa mantramu watekan aji japa mantra tumpang suta biakan gameleng saki kamu jo takon dosa welan campur pantai mimpi apa sehari
binatang kowe. Ayo coba den. Siji, loro, telu, ambruk. Hoi. Hoi. Bala kang kumingal rancam bosang ya betali lur kadhet wilang koto janji mangkong mengoncangi di benjang sangaji micil Mulatinya ngedali wus prosto sura milon prokaya bunta singa mregil weh randalah wanara ketek putih ora kena dianggep enteng wani ngrusak asik prajurit jin setan pribayangan kang mapan ana ing alas Wisamarta kene ketek sing jenenge Anoman iki tetungguling jin setan jin Dambarak Ademono tetandangan jin Dambarak lakon remet yadiamu
Yayi Bratasena, apa dosa apa lupute pun kakang nganti pun kakang kok dupak Yayi? Aku mau muni piye? Aku mau muni piye? Lek kumbabati Wisomarta, lek kumbangun praja ora usah mbok ilangi. Aku ora butuh bantuane Anoman. Lah ya wis. Sajake kowe nampik pitutur becik. Nduwa piwulang utama wegah nampa wewarah. Yen ana apa apane Anoman ora melu tanggung jawab. Minggato. Pasang saya aku tak ludiro Iki menungsani sing wani ngobrak-abrik kraton Kajiman alas Wisomarta sajake soroh nyawa wis jelek ngemut legining gula wis bosen nyawang soroting srengenge apa apamu alas Wisomarta tak babati aku wis entuk idi palilah saka sing duwe alas ya kuwi sing duwe negara Ngastina ayo gelem murungke anggonmu babati Wisomarta apa ora kene arep tak bangun praja minggato ora gelem minggat ketandangan karaku iki Jin Jayalaga ayo ngejak pirang dina tak ladeni wah kelakon remet dadi aku kowe Bratasena
Gusti Mandraguna kowe Bratasena. Nanging Jayalaga ora bakal mundur ing geguntur, ora bakal mendhok ing pamiluta. Tibane aji-aji pengabaran kelakon lumpuh. Ora bisa mobah, ora bisa musik kowe Bratasena. Aku kena pedhut mawa wisa. Bratasena kena pengabaran kaya lumpuh. Kadidene linawa sanata bebayuku aku ora roh lor aku ora roh kidul ketutupan pedhut mawa wisa. Aja nyiksa karo Bratasena. Luwih becik patenana Bratasena wae. Aja nyiksa kaya ngene carane. Kowe njaluk mati kepenakan kowe. Kowe njaluk mati sekepenakan dapurmu. Kowe ketutupan pedhutku, kowe ketutupan pengabaranku. 7 dina ora ditulungi modar dhewe. Yase Marmata Suta Yase Marmata Suta kacariyan yase ya jagat ya dewa ya Bathara. Aku putri saka negara Pringgondani, jenengku Dewi Arimbi. Ripalungguhan iki aku nedeng nglakoni tapa ngrame bebantu sapa wae sing mbutuhake bantuan. Anggonku nindakake tapa ngrame iki awit saka puteking pikirku ngrasake kahanan kang gumelar ana negaraku, ya kuwi negara Pringgondani. Kakangku Prabu Arimba sajake wegah nampa wewarah nampik pitutur becik duwa Piwulan Utama. Anggone dadi ratu Kakang Arimba ora nandur bebuden kang rahayu, nanging rina wengi malah ngumbar watak maksiat. Iya to iya. Ora bakal mandeg anggone Arimbiku bengi jagat raya iki. Kalamun bisa gawe pepadang wong kang nandhang weweteng lan mudhari wong kang nedeng ketaman ribet. Sangsaya dalu arah sabyor kang lintang gumedhap Desunya tengah wengi lumrang gandhaning puspita kang yuwaning
pudyanira Sang Dwijawara ambreng lir swaraning madu branto manung sungsarining Pancinipus Madyaratri dereng wonten ingkang cinarita amung Sang Hyang Candra ingkang jumedhul saking arpa arsa hamadani jagat. Dupi tatrasing kamangyan diwasaning Sang Hyang Arpa yekti wis pancine gara-gara mijil tirta kencana.